Beh, kailangan ko na po ito, nono. Yun. Apa tadi? Bertani to, bos, wes awan. Manong. Ojo turu to, Pak. Bangsos wes ora metu. Yun. Apa enggak? Bangsos, bos, wes ora metu. Nah, terus piye gitu? Ya kerja to, bos. Matan lupa. Piye iki? Duh. Piye iki? Bansos malah wis macet ra metu sisan. Ah? Golek kerjaan nang ngeleram. Yun. Apa iki, Jem? Yo ngamen to, no? Yun. Beh, apa lu sira ngamen jem-jem? Wes ndang mangkat timbang rambadok. Jangkrik. Bising. Numpang aman gele. Yun. Mengapa? Matan lupa. Perjalanan kita pakai Wara gede kiamat itu tak ngamen bareng aku lorong ada yang menikmati. Minggat lah gue. Ya bos. Ki urip cap apa to pisan. Yun. Padahal aku belajar nyanyi jeluntek sampai papat karo Elsi. Kok suarane panggah pales. Tangkrik. Kayak terus piye ngene. Balik wedi karo singa. Matan lupa. Lah nyapa bingung-bingung. Lah iki lho telo. Yang gurung jejelit cangkem paijem pres turah-turah iki. Yun. Woi, apa kuwi? Hah? Orang melok nandur melok untal. Rancoy. Jem. Pai Jem. Aa datang. Yun. Dewa anak bojoku wis balik to. Iya, sik. Mata itu kan. Semua tuh Jem. Ya, Apa kuwi, no? yo iki ta Jem. Hasilku ngamen iki. Bayu duit semua ada karung iki lho. Lah piye to? Ora sia-sia Jem lek belajar nyanyi entek sapi papat karo Mbak Elsi iki. Suaraku merdu pol. Kuwi hasile. Pira duit iki, no? Hitungin dhewe to Jem. Kuwi iki telo Jem. Iki ngene Jem ya. Musimi paceklek Jem. Leh ku ngamen wis keliling 3 kecamatan. Yo leh telo kuwi dong kaya telo. Kowe iki jane dong apa ora to, no? Iki ki telo kasepe mendemi blok goblok. Wah, itu sok tau. Udah jajal di Batok urung ngeseroh mendemi pura lho. Oh, kon jajal maksudmu. Oke. Matan lupa. Kerja, bos, kerja. Yun. Urip ki butuhe akeh. Apa ya cukup leyeh-leyeh? Tanggung jawabku ndi? Matan Kok? lupa. Bapak ki jane pengen kerja lho. Yun. Tapi ditunggu-tunggu kerjane ora teko-teko. Kerjaan kok ditunggu. Kerjaan ki ya digoleki to, bos.
Matariku, Pak. Serba salah ngomong karo kowe iki. Bapak daknya angkat apa piye? Mbok tunggu. Bapak ijane pengen kerja. Lah terus bapak kerja, sapa sing bayar? Ya kerja sik baru dibayar. Yaudah. Matariku, Pak. Kuwi ngono cek kanggo, Bos. Barang wong mbok pukuti kabeh lho, Pakno. Tak kira ora kanggo lho, Kang. Gunahmu iki. Beh, kok ya malah tak panggah dilebokne to ki? Ali, Bos. Ora lho, sampean kok malah jadi tukang rosok to, Pakno? Biasane lho ngarit. Sing dirit niku apa lho, Bos? Sapi papat wis entek kabeh. Lah iya. Lagi apa duite? Ceritane ngene lho, Kang. Aku belajar nyanyi to. Heeh. Jadi ben suaraku ki merdu lho, belajar nyanyi entek sapi papat. Yaudah. Kalau mau belajar nyanyi ki ning endi? Itu karo Bapak Elsi kae to. Walah, dan anu, lek sampean gelem rongsokan, aku tak nganu enek Stanley gelem ora sampean? Payu ora? Kowe kuwi larang lho, Kang. Regane 15.000 kuwi ngawur. Kuwi maune tek mbahku. Hah? Nembe digawe sepisan terus ora digawe meneh. Ning aku ya ora kanggo ngono lho, timbang ora kanggo nggo sampean ae. Tenan Iya tenan iki. aku lek karo sampean iki sapa nek belum rine to Pakno. Bagiro piye? Wis ora nggo sampean kabeh. Aku lek karo sampean tenan ora ono balung rine Pakno. Alhamdulillah, Kang. Kowe pengen ngerti ora ya? Iya. Berasa cantik wis diliwat wingi ta. Jadi penasaran. Kita juga ya. Ayo. Ya. Ampun, Kang kok ya nek kanca sebaik kowe iki ya. Aku lek karo sampean wis ora nek balung rine Pakno jenenge karo kanca lawas sing di sing eneng Pakno. Ngono kan ya. Tapi tenang Kang ki, kowe ora njaluk tenan iki. Wis ora Pakno wis pokoke nggo sampean dhewe. Yaudah. Kok Kang? Kira kuburan to? Lah sing ngomong pasari sapa lho Pakno? Tamu. Terus barang endi? Kuwi lho, Bos. Matane. Kene ku kerandang lho. Ya Stanley to sing tak omongke mau. Pakno. Matariku, Tidur Pak. iki. Heh, kepriwe sak apa?